ana paket nyasar. Muga-muga isine laptop ROG. Tapi iki koyoke pakete Sandy, Dek. Sesuai di jurni kopi. Rapati ketok. Tulun. Wah, pekakas tok, Cuk. Desane Sandy kebanjiran paling male barangnya digoreni kabeh. Tak, Cuk. Aku corone, Cuk. Nyoh, sempak. Ih. Tulinan. Hore, tulinan. Bob, tulungan aku. Sempak Sandy memicarkan pandangan. Iki jenenge lenggis Korea. Fungsine gawe nyamplok ndase mantan. Iya iya iya. Iya iya iya. Iya iya iya. Lu lu lu. Wow.